iki. Pak iki lho Pak Gedut. Lah kowe wani ora? Aku. Yo. Jagani kok buri sementing. Oke. Aku goni bos. Yo. Pas. Sebelumnya salam dari Bijak. Rumah samu tinju. Nah, Tinju. Salam dari Bijak. dari Bijak. Pantes. Pantes. Lah kowe. Piye? Ototaran duwe. Otot ra duwe. Otot gawat. Balung besi. Nak mana balung besi? Nah aku Balung tok. balung tok. Yo. Aja ora den mangan. Siapa balung tok lho siki lho cangkok matoa. Cangkok matoa piye? Siapa tukule? Ora matoa. Apa? Jambu mete. Jambu mete terus, Dek. Jambu mete ra apa? Aji semuanya sama. Kowe tengah kok. Wassalamualaikum. Ayo,
Titik. Tanda tali kunci. Langsung. Langsung. Ayo. Tanda. Losor. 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 Tanda tali kunci. Ayo. Tang. Losor. Losor. Wes rada mendemu kuruku iki. Orang yang warung. Saat saya pencinci. Sama kowe. Orang tahu roh FYP TikTok. Goblok. Ayo. Dipuji. Tidak terbang. Dihina. Tidak tumbang. Disogok. Alah keri sayang. Umumnya. Dipuji. Tidak terbang. Dihina. Tidak tumbang. Disogok. Alah keri sayang. Disogok yang ngindar. Ngindar. Aku kerinen ah. Jarene sapa mulai ngono? Jarene sapa? Jarene bojoku. Dibojo apa? Urung. Dibojo. Ada pirang kok. Pirang-pirang. Bojom sapa? Pirang-pirang. Bojom sapa? Bojoku sitok. Sapa? Neng etan. Minan. Neng kulon. Kulon. Neng kidul. Neng lor. Elor. Jenenge sapa? Barang dia. Berat bojoku kok. Bojo kok gandeng wedhus ta. Ora apa-apa. Wong acane lagi enom. Aku diingi roh bojo enom. Endi? Aku roh. Endi? Pasar Ngidul sini. Pasar Ngidul. CI. Ojo ah. Cumplong indah. Ora bojoku iku. Napa? Bojone pirang-pirang. Apa? Orang yang mau CI. Tadi di 1, 2, 3. Kono Pantura. Pantura udah semono. Rene, ya. So kowe. Jauh. Ayo. Raisa coba ditakok ya. Mati aku. Apa iki? Dicuek, lepek, repek, kopi. Yo. Pikir. Oh, ngasih sok bodoh kowe kan kono.
kapan ana rene aku kecepet tanganku. Satu. Sik. Aduh, pasan padasan lagi. Rek kene kaya padesan iki. Umang sam. Apa? Tong. Entong parah-parah ya iki. Iku derek. Entong. Sapa? Yo. Pelanggaran. Kancane ping 3 ping 4. Kuwi apa ping 1? Kudune ping piro? Ping 4 kok kancane ngono lho. Sik. Cetok. Cecok, cetok. Iki Pak iki. Lanjut. Cetok. Ora cetok. Rosokan. Lah bebas ya, Kak. Minus loro. Apa wis loro? Lho, kowe mau ping loro tok. Pisanan piro? Pisanan ping 1. Siji. Yo, Kon tambahi. tambahi. Yang tak tambah ya, Mas. Mau tambahi loro. Loro. Yo. Berarti ini piro? 3. Kurang apa nih? Wes bener ya? Bener gak? Bener. Aku sing salah. Sikil cangkoan. Weh, Apa? sikil lho. Matoa. Ngurung kowe. Ben mesti bumun. Masa ono. Ayo. Arep. Biar. Saiki piye? Bocah pekokan iki. Lah piye? Musuhe takon mikir. Ora kok sing mikir. Kok mikir Mas aku yo kabeh. Ben mikir. Ben minggir. Howo. Apa? Oh nafsu. Ayo satu. Bisa dulu iki. Dore iki. Malu habis dong mulai. Oh, alamak ada umbal. Tol. Boleh nongetan. Saya apane hawa nafsu. Betul. Mlaku rene sithik. Nojo. Ojo. Mlaku rene sithik. Nojo. Lah mulon. Yes. Tabrak truk. Apa? Nek ngetan aja kondo-kondo. Terus. Saru. Saru. Kuture. Kudune YTTA. Apa? Yang tahu-tahu aja. Ayo udah satu. Rumah. Sauto. Ora tau ra kowe. Iki mang biasa. Iki mang karo biasa. Kayak urung roh dhewe berarti. Nanti kondur kabeh ngono kok. Lah kaya jenenge ngono kok. Hei. Bar. Kancane selak gosok. Ya. Dan dilanjut. Yang tadi tanggane iki. Mulai ditulur. Lho, ora duwe. Berarti dilangsungno ae. Apa? Buat ono candi. Ojo. Sake. Didudukno ning Blumbang. Makane wani-wani kali Apa carane ya ape kok? Pacuke kurang gede padahal. Dikeri. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, alif patakan alif kasroh Dore mati. Alif tumakku. Bener artine. Apa? Iu. Aku iki urip. Urip apa? Kudu demenan. Sam. Iki lho. Wih. Yang diwacana Al-Fatihah. Ya, Dendang urip. urip. Nak menawa kliwat.
Ayo. Manusia. Roto-roto. Apa? Ayo. Ayo. Oke. Ngomong weh. Emperor aja ndak sembilan. Ngomong. Rambutku kok coblok. Coblok. Jiwa gantengmu ketok. Jombrong. Tengok sesisan. Waduh, enak ketok. Dari jiwa ganteng gua ketok. Weh, jiwa ganteng. Ayo. Kayak sapa? Apa? Sapa? Lepo. Arif Rohman. Ada rumah ni orang. Bupati Blora. Kosong. Yo, Tanpa bringos. tanpa brios, Tanpa jenggot. tanpa jenggot. Terus. Arif Rohman itu. Iya, alif petata. Kali besok. Aduh, mama. Roh. Bela buku. babat alas. Friend, pangertian ono? Apa? Apa kurang ing sapa wae sing wani babat alas putra bakal dipidana. Yen pancen kowe
wajah ora bakal mundur. Ora bakal miris. Kasih karo aku ya, Pak. Yen ngono, maju kowe sakoro, Pak. Yen pancen kowe duwe aji Jaya Kawijaya, buktekne ning papan. Ayo kamu beribadmu. Sabaran kau cintaku. Bakal berlaku ning papan. Ketla ada pedus di mana? Lelipah pananku iwa betah. Leleyu lawananku prawan sing iwa. Nek kono sing prawan kabeh. Ya nona sayu ne barapan ku bang kowe bakal tak kembang mati dengan tal palang tidak aku itu. Ajo masempang kowe. Mati saudaraku.
Ah!